تشنت الشريعة. Ayo plesetnya lagi. Diangkat tangane diangkat. Mangke sholawaten jenengan sing buanter nggih. Nah, tangane tetap diangkat. Iki dungone frekuensine ben nyambung. Kula ngangkat tangan jenengan melu ngangkat tangan. Jadi ben sambung frekuensine ngoten nggih. Yuk sholawati sing buanter, ya Allah muga-muga aku dadi anak sing saleh-saleh. Bon anak turunku ya saleh-saleha. Jodoh-jodohku saleh-saleha. Pol dungane mentok nggih. Sallu ala Nabi Muhammad.
الايمان تكفي دوام الغلا.